Sekar Mocopat Asmarandana Laras Lendra Pathet Sanga Minir. Aja turu sore kaki ana dewa lang-lang jagat nyangking bokor kencanane isine ngotetulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabarna rimo pangertosan sawetara saka tembang Asmarandana ing ngarep. Aja turu sore kaki tegese iku wanti-wanti utawa piwelinging wong sepuh marang anak putune utawa para leluhur marang generasine. Merentake supaya aja seneng turu sore. Turu sore iku tegese ora gelem sinau, ora gelem belajar utawa mung nggugu karepe dhewe. Ana dewa lang-lang jagat. Mongko seyektine Gusti kang kawasa jagat iku wis nggelar sakathahing ngelmu apa wae. Ilmu agama, ilmu sosial lan ilmu liya-liyane. Mula sapa sing ora mung turu sore lah banjur gelem sinau, gelem belajar iku bakal entuk ngelmune, mula bakal nyangking bongkor kencanane. Dadi entuk ngelmu kaya dene nilene iku kaya dene emas kang manfaat mupangat lan isine donga tetulak. Sawise ndonga ilmu iku bisa kanggo ndonga. Ndongane menawa wujud syukur mergo diparingi ilmu dadi ngerti menawa Gusti Kang Maha Kuwasa iku banget nggone murah, banget nggone perhatian marang umate. Banjur tetulak dadi bisa kanggo nolak marang bab apa bae merga awake dhewe wis ngerti marang ilmu-ilmu kang wis kita pelajari bareng mau. Kena kanggo ditolak, tetulak tegese iso kanggo nyuwunake meneh marang Kang kawasa jagat. Sandang kelawan pangan sawise ilmu iku mau katampa lan mergo kita kang nyinaoni bisa kanggo golet sandang. Sandang kejaba sandang kang ana donya, sandang iku minangka ageman utawa agama kang bisa kanggo nutup-nutupi kekurangane kelawan pangan kanggo nerusake penguripane. Urip ana donya iku pangan tetedan asil wulu-wetuning bumi, ning panganing jiwa iku ya krana ngibadah marang Kang kawasa sranane kanthi puji dzikir. Yaiku bagianipun sinten? Ya bagianipun wong-wong kang padha seneng melek. Tegese wong-wong kang padha seneng sinau, padha seneng belajar, ngudi kawruh. Wong melek sabarna rima. Tegese yen wis den ngerteni merga kadang kekurangane yen katampa nampa musibah dadi rasane sabar lan narima merga menawa kang katrima dening awake dhewe iku sayektine kabeh peparinge Gusti Kang Maha Kawasa. Kanthi senajan to kita susah utawa bungah syukure ora tau mandeg. Ikulah maknane tembang Asmarandana kang wis tak aturake. Muga ana panyaruwe tak tampa dadi kanggo muwih kebagusan lan kemanfaatane. Matur nuwun.